سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام
nyerah nyerah ya orang tak jigo kampas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Dumateng pangarsipun para alim para kiai ingkang tansah kita mulyakaken. Linangkung dumateng panjenengan Bapak Ki Haji Samsudin ingkang tansah kita putusi. Saha para bapak kiai sanesipun ingkang tansah kula mulyakaken ugi. Dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para rawuh samudayanipun ingkang satuhu kinurmatan. Sepinjah monggo kita sarang-sarang ngucapaken tau syukur dumateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan karohatan taufik saha hidayah pun dumateng kita sedoyo sehingga wonten ing dalu menika kita saged pepanggihan wonten ing dalu menika kanthi ginanjar wilujeng kalih ing sambikala. Sholawat wassalam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita angku-angku syafaatipun awit dunya tumugi wonten ing yaumul kiamah samangke. Para rawuh sanesipun ingkang kawula mulyakaken wonten ing mriki kawula aminangkanipun bagi wekdal badhe ngaturaken runtuting adisara ingkang badhe kalampah samangke. Adisara angka sepindhah inggih menika pembicaraan kalajengaken adisara angka kalih menika sambutan saking Sohibul Bait. Kalajengaken adisara angka tiga dumugi sambutan saking calon kepala desa. Kalajengaken adisara angka sekawan dumugi menika wasan tahlil saha doaipun. Pramila anyunggal sampun sawise dalu sumangga kita adisara menika piwatuhi kanthi wasan umul kitab kawula dharaken liridha illahi taala wal syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wali wali daya amin. Matur suwun mugi kanthi wasilah wasan suratul Fatihah dados nolati lancaring adisara samangke. Kalajengaken adisara angka kalih inggih menika sambutan saking Sohibul Bait ingkang badhe dipun sanani dumateng Bapak Kiai Taufik Hidayat dumateng panjenenganipun kawula sumanggahaken. Ah
ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Hadrotan mukarramin, para alim, para ulama, al-ahos, panjenenganipun simbah Kyai Haji Samsudin, dalah simbah Kyai Soleh, Pak Soleh, ingkang tansah dalem ini, mboten kasupen dumateng para kasepuhan sedoyo ingkang tansah dalem hormati ugi. Khususipun para rawuh saking dusun Wonokerto, dusun Karanganyar, dusun Dowo, sedoyo ingkang tansah dalem hormati ugi. Alhamdulillah dan sedoyo waget ijabah dakwah inggih menika netepi undanganipun calon lurah Muhammad Irfan ingkang mugi-mugi dalu menika estu beto kemaslahatan beto kemanfaatan dumateng kula panjenengan sedoyo ingkang rawuh umumipun dumateng masyarakat Wonokerto. Salajengipun selawat serta salamipun Allah mugi kabul dumateng junjungan Nabiullah wa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kapitang dados umatipun lan njenjang wonten yang mugi amah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang tansah dalem hormati dalam minangka sahibul bait maturaken agunge matur nembah suwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun karaya-raya dalu menika mucal wekdal kagem rawuh wonten gubukipun Pak Irfan ingkang boten sanes. Pak Irfan dalu menika estu nyadong berkah doa soho dukunganipun dumateng para rawuh sedaya. Mbok pilih samangke antukipun badhe nglampahi napa pilihan pilkades menika mugi-mugi sedaya pilaningan lancar lan sedaya pilaningan kemaslahatan saking Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang tansah dalem hormati. Pak Irfan dalah keluarga estu nyuwun agunging pangapunten. Mobile samangke antukipun hormat arupi pasugatan kirang nuju prana wonten arsa panjenengan sedaya. Estu saking keluarga dalem minangka keluarga wakil saking keluarga nyun agungi pangapunten. Sekedhe dalem badhe matur. Pak Irfan iku estune awalipun nggih mboten gadahi krentek badhe nderek pilkades menika. Keranten ngrumaosi Pak Irfan iku nek cara trahe ya ora ana trah lurah. Cara ditingali saking nuwun sewu saking maisyahipun utawi gambane bondone ya ora duwe. Ananging keranten Pak Irfan iku wonten bisikan-bisikan saking para sedherek Wonokerto ingkang dadosaken grumegrahi. Kanaten rumaosi aku ki asline cara kastane ora duwe kasta dadi lurah. Ning kanaten bisikan saking nuwun sewu masyarakat nuwun sewu grassroots utawi arus bawah sing nuwun sewu makili dhateng Pak Irfan matur sehingga Pak Irfan merentul manahipun ajeng derek pilkades menika. Wau wow, niki nuwun sewu keranten kula niku kapetang dadi adike niku nuwun sewu sanget. Pak Irfan niku matur-maturan. Pripun nek ngeten iki kula jawab nek jenengan mantep nggih monggo. Ning yo pancen adiwi niku nuwun sewu wong-wong saka kastane kasta ora ana iki kudu siap menang yo kudu siap kalah. Kula le matur nggih monggo.
Pak Irfan nggih, kula wonten nawaitune bismillah. Kula nawaitune arep dandani kekurangan-kekurangan. Keranten Pak Irfan niku panci milainipun saking kirang kekiranganipun kathah. Sehingga keranten kekiranganipun kathah, panjenengan sedaya pun sami pirsa bahwasane Pak Irfan mempunyai banyak kekurangan. Anamung panjenengan sedaya niku nuwun sewu, mboten sedaya sing rawuh niki ndukung mboten. Anamung dari sebagian ada yang mengutarakan, mungkin niku salah satu mengaspirasikan suara hati nurani masyarakat arus bawah. Sehingga Pak Irfan niku rumangsa aku terketuk anu Pak Opik, yes monggo yo sareng-sareng kula yo mengoten. Ewan ini kok antar perbedaan kula mboten maiben. Sedaya manungsa niku mboten mungkin ajeng digiring sakno kerto kon seneng Pak Irfan kabeh kula mboten pitados. Keranten panji keremenanipun benten-benten. Ananging kula nyuwun sanget dalam pilkades menika monggo diciptakan pilkades S2 beto kemaslahatan, kemanfaatan, boten ngantos ana cecok padudon antawisipun masyarakat setunggal lan setunggal nipun. Keranten napa perlu dipun sadari, umpami mangke sik dados nomor setunggal utawi nomor kalih utawi nomor tiga utawi nomor sekawan utawi nomor gansal, niku sedaya pancen pimpinane kula panjenengan sedaya kedadipun sadari niku. Dados ampun ngantos kula panjenengan sedaya sing nuwun sewu mek mergo lurah akhire rutangga cecek. Rutangga ngasih ora takon ta kono. Keranten napa ngakula mila matur, mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir wal yukrim jarohu. Ngendikane Kanjeng Nabi, sehingga sapa wong sing percaya karo Gusti Allah lan percaya karo dino akhir wal yukrim jarohu mongko mulyakno tang yani. Ampun mergo mek mergo pilihan kok ngeten iki samangke nuwun sewu dadosaken rutangga ora ana. Niku kula nek umpami enten kejadian sing ngeten iki njuk umpama rutangga kok dendam niku kula sing paling ora remen. Keranten napa estunipun dadosaken pimpinan niku ajeng pados kemaslahatanipun badhe dipun pados kesaenan nipun. Nek nuwun sewu mek mergo pimpinan kadang ak dhewe mangke pimpinan iku wis dadi ak dhewe niku kadang dadi wong biasa. Nggih napa mboten? Niku ampun direwangi ngasih rusuh dulur rutangga nuwun sewu ngasih ora apik. Kula le prihatin nuwun sewu le matur ngeten iki wong kejadian pilkades dimanapun akhirnya ujung-ujungipun kados ngaten menika. Mila kula mboten pengin Wonokerto niku kedadosan kados menika. Monggo umpami jenengan milih nomor setunggal, nomor kalih, nomor tiga utawi nomor sekawan utawi nomor gansal niku hak panjenengan. Ning kula nuwun sewu keranten kula sepindah ningali nuwun sewu kula lek kok njuk nuwun sewu wonten hubungan kalih Pak Irfan kula ningali niki karena kedekatan. Nuwun sewu cara kula niku gotak-gateke karo Pak Irfan niku tekan. Umpama dadi lurah niku. Niku kula tekan Pak Lurah randi udud. Ngoten niku kula tekan bahasane. Nek karo sanes kula urung wani. Ngoten. Lek kula nuwun sewu kula ningaline kang ngoten. Monggo jenengan sedaya umpami mboten remen Pak Irfan sik kinten-kinten menggae jenengan sik paling cedhak karo jenengan. Nalika lali ana susahe jenengan niku paling pertama nuwun sewu kalih calon lurah niku paling tekan. Arep matur kasarane aku kurang, aku ora ndhe duit, aku ora ndhe beras, niku kira-kira nek aku matur ngene iki aku iso. Aku tekan. Mboten. Wong keranten pimpinan niku estunipun kang ngayomi. Nggih napa mboten? Nek pimpinan kok ora ngayomi mboten sah.
Wong nuwun sewu masyarakat niku panci gunane nuwun sewu ndek pimpinan niku arep dijaluk pengayom maneh. Nek ora iso ngayomi nggih kira-kira munggu jenengan kula arep nangudhoke nuwun Pak Irfan mboten ning cobilah monggo kula panjenengan sedaya berpikir berpikir yang positif kinten-kinten dari kelima calon iki sinten sing arep iso ngayomi. Mboten. Sing menggawe jenengan saged ngayomi niku sinten? Monggo. Kula selenggarake karena mboten iso wong kon seneng klambi putih kabeh niku ora saged. Ana sing seneng abang, ana sing seneng biru, ana sing seneng ijo. Niku. Niku kananten dalem nuwun sewu kok akhir-akhir niki pun mireng suwanten sik ora kepenak, ora kepenak, ora kepenak. Mila mumpung kula nggadahi kesempatan dalu menika matur, mila tak wanek-waneki matur. Estune niki mboten ting napa ting anune kula, kula matur hal kaya kados ngeten niki mboten ting ruang lingkupe kula ning keranten kula niku nuwun sewu prihatin nek engko nongno kerto kok nggados cekcok mek mergo kahanan lurah niku mawon sing kula aturaken nuwun agunge pangapunten estu kula saking keluarga le matur terlalu panjang lebar estu nyun agunge pangapunten kula panjenengan sedaya monggo dungake nek Pak Irfan niku panjen amanah panjen mugi Gusti Allah sae muga-muga Allah ridoni dados lurah. Ning nek Pak Irfan niku kira-kira ora amanah lan ora iso ngayomi masyarakat, Allah sing langkung pirsa. Sehingga umpama dadi niku ya ora senenge ora banget, umpama ora dadi ya ora susah banget. Niku. Keranten sedaya niku mbok arep dibiyuhi dhuwit nek Gusti Allah ora ngridoni niku tetep boten dadi. Ning umpama orang nopo-nopo ning panyekersane Allah niku Pak Irfan dadi ya ora kurang mergo semanten rugi calon sanes nggih ngoten. Ngoten niku. Umpama panjenengan Gusti Allah ngersake calon sanes dadi Allah niku le paring dalan ora kurang mergo. Ning umpama panjenengan ora dadi Gusti Allah nggih panjenengan niku mungguhe Gusti Allah mungkin mboten sae dados lurah mila nggih mboten dadi. Niki perlu kula panjenengan sedaya emot-emot nek kinten nek aku ki bingung arep nyamileh lurah ki sapa sing apik mungguhe Gusti Allah manjenengan istikharah. Kalih agama niku pun diparingi dalan. Syariate pun diparingi sapa wonge sing bingung arep milih pimpinan ting mriku kon istikharah. Wadah. Nek sing muncul mungguhe jenengan umpama mboten Pak Irfan berarti sing paling sae mungguhe jenengan milih nggih kados niku. Ning nek sing pancen muncul Pak Irfan nggih berarti sing paling apik mungguhe kula panjenengan sedaya ya Pak Irfan. Niku mawon saking kawula nuwun agungipun pangapunten keranten wong sakniki niku kula le matur ngeten iki sok do kompetisi niki kompetisi dhuwit. Kula niku le prihatin ting mriki niki. Mila monggo istikharah niku tujuan paling utama Allah Ta'ala paring ilmu, Allah Ta'ala paring undang-undang, monggo dipun lampahi sareng-sareng. Kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten estu saking kaluwarga, kirang langkungipun antukipun hormat dhateng panjenengan sedaya kados kula le matur terlalu berlebihan estu kula nyuwun agunge pangapunten kula akhiri. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur pangandikan saking Bapak Tengung Bapak Kito Kitehat. Sumanten panjenengan kula aturaken nggih panjenengan. Kalajengaken adicara angka 3 nyuwun nggih sambutan saking calon kepala desa. Dumateng panjenengan Bapak Irfani wekdal kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, walhamdulillah, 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 walhamdulillah,
saking dusun Tawolan Karanganyar sedaya ingkang putih nabekten ugi wontenipun para tamu undangan sedaya ingkang tansah sinongsong wonten tunggal wonten menika griya kanthi sedaya insyaallah penaringan sehat walafiat boten wonten alangan satunggal punapa amin ya rabbal alamin. Ugi selawat salam kita kalau kemudian kita terakhir di mateng jenengan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tansah bulu pantangan suya atau mudah syafaati pun kami mandi pun fitil dunia kata akhirah amin ya rabbal alamin. Di mateng kalau satu mudah engkang tuh binul yo yang di kau lebih di mater segede kami angkani pribadi bulo selaku calon kepala desa Wonokerto engkang manggen ini wonten ing nomor 23 ingkang sepisan estu kawula badhe nyuwun tambahi panjenengan pangestu saking panjenengan sedaya mugi-mugi menapa yang dados niat hajat kula punika keparingan ridho saha berkahipun Allah Subhanahu wa taala ing usaha sak mangke kula saged terpilih estu mugi dados kula menika sejeripun pangayom pimpinan masyarakat lurah dari kepala desa ingkang saged murakabi sedaya perkawis masyarakat, perkawis pemerintahan pun saya menika waget estu dados manfaat maslahat dumateng bebrayan ageng wonten ing masyarakat desa Wonokerto secara umum ingkang kaping kalih apa pilih kawula kenipun majeng menika dadosaken setunggalipun perkawis ingkang boten penyakit sani wonten ing penggalih utawi wonten ing batos para sederek-sederek kula sedaya ingkang ingkang wonten ing Wonokerto Karanganyar utawi Ndowo estu kawula nyadong lumuturing samudra kangsama saking panjenengan sedaya alit saking tingkah utawi perilaku kula selami kula menika ibaratipun mencalonkan diri utawi ingkang kula wingi selami kula ingkang dipun dados kados wonten ing Wonokerto ingkang sampun selami kirang langkung gasal 12 taun menika estu mbile kathah kekirangan kekhilafan kirang boten saged nampung maringi napa ingkang dados sedaya kersanipun saking masyarakat saking arah segi punapa mawon menika estu kula lair batos nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun sampun kathah pamatur saking sedherek kula kula wawe ngajeng kalau ing mriki namung ngabuti kemawon bila estu leres wonten ing titiwan jenika kawula sawau kasebut sebagai calon kepala desa periode kali aku kali dosa kali aku nglikur pramila sepindah malih kawula estu nyuwun nyadong tambahipun panjurung puja astawa puja suti saking para sagung sesepuh bini sepuh samudayanipun para rawuh sedaya para tangi tepali para sederek para sanak para tetepangan sedaya mugi niat kula menika dados niat ingkang sae niat kula menika pinaringan tito pinaringan pangayoman saking Allah Subhanahu wa taala sehingga samangke kawula dados estu sedaya dados kepala desa ingkang manfaat ingkang saged nampung ingkang saged nglatosi panjenengan sedaya kanthi ingkang sae mekaten mbok pilih namung ingkang wekdal kula aturaken kira langkung ibu nangin pun kalau matur ibu nangin pun desa mungkin tangan sami sepindah malih estu keparu ngobrol nyadong ini pangestu panjangan soyo panjangan soyo kerso paring pandungo paring pandungung dumateng mungkulo angin ibu nyalon puniko sehingga sak makin waket kalau sana ibu dijabai dari Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin semanten kawuluh pungkasi wabillah dari wahidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mengatakan sambutan saking Bapak Muhammad Irfani amin antani calon kepala desa Wonokerto dumateng panjenengan kula aturaken kuning panuwun kalajengaken adicara ungkas sekawan yang menika tahlil saha doaipun ingkang samangke badhe kawiwitan dening Bapak Kiai Samsudin ananging sadangipun kula wonten mriki amin antani pembakutal saking awal dumugi akhir kathah perintah-perintah pamatur kawula kawula nyuwun agunging sih samudra pangasami kawula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kiai Samsudin wadal kula sumangga. Man ana
sidul saiki. Wis akeh ngawur. Bakule iki sing kidul kabeh iki pamane lho. Iki tinggirke Mas.